sak sirping pradonga kepareng adicara panggih sigra hamiwiti pangging Siratmojo pinanganten Sarimbit alon tindake Siratmojo pinanganten Putri tumuju ing papan pangging Siratmojo pinanganten kakung kanthi kinastanan tumunten Siratmojo pinanganten kakung alon tindake hanya keti Siratmojo pinanganten Putri Kiyo samyo apagut tinggal tempuing catur nitru mahanani rasa geter jroning kalbu klumawe astane pinganten Sarimbit Kiyo hambalang gantalan ingkang wisanastan gondang kasih dalasan gondang tutur sigra nyaketi Siratmojo pinanganten kakung sang pinanganten Putri sembah kolbu dateng ingkang ngrokaya sang Biragus ing pengajap mugi-mugi ing samangking madyaning lelumban ing madyaning keluarga kang agung dadya keluarga kang sakinah mawaddah saha warahmah sigra jengku Siratmojo pinanganten Putri wonten ing astanipun ingkang rama dalasan ingkang ara kono inggih pinanganten kakung sigra mecah antiga pecah sanaliku sembah kalbu sang pinanganten Putri dening ingkang raka kang dipengajap mugi Siratmojo pinanganten kakung bisa hangayomi dening pinanganten Putri winijian sukunira Siratmojo pinanganten kakung dening ingkang rayi yo anak wedok Vina Sulistianingrum kanthi pengajap bisya ngabekti dening ingkang raka yundhu anakku wong tuamu amung jurung pamuji nggih sigra kasumenaken Siratmojo pinanganten Putri dening ingkang raka jajaraken jajar sumandeng dening ingkang rakaya sang Biragus sigra kasekimpat sindur dening ingkang rama dalasan ibu Siratmojo pinanganten Sarimbit kepareng kalenggahaken ing dampar kursi rinengga yu dampar kencana
alon-alon tindake ing pangajab mugi-mugi pinanganten sarimbit tansah tinuntun ing rekautaman yungkir tindairo siar mojo pinanganten sarimbit tansah katuntun dening wong atuamu yungkir ngajab wong tuamu paring pamuji yungkir anakku saklono bisa kowe dadi tepo tuladaning ngoning madyaning sesrawungan yungkir anakku paripurna sigra dening ibu Suharni dalasan ibu keparaken kalenggahaken ing kursi rinenggo dening Kang Rama dalasan ibu kepareng hanjang kepi adicara panggih sirat mojo pinanganten sarimbit kepareng katuraken adicara krubungan ingkang kepareng kabiwada umuning ladrang wilujeng sumangga. Adicara krubungan ingkang keparengan kapratitisaken dening Ibu Suharni kandhe minangka penyanipun Ibu Suharni sasana saha swasana kawula sumanggaken sumangga kapurwakan bobot timbang sirat mojo pinanganten kakung kepareng kapangku dening Kang Rama wonten ibu wonten sak ngajenging pinanganten sarimbit gusarat alon-alon wae Mas lenggah Mas lenggah di bangku Ramane Mas ya. Pralampita dening wong atuwa sak kloron muga ora mbang cindhe bang siladan ora ana ateges iki anak mantu apa iki anak kandung paripurna adicara bobot timbang kepareng adicara kelajaken ninggih adicara kacar kucur kepareng sirat mojo pinanganten kakung jumeneng
sagyong para lenggah pasemonanipun kacar kucur meniku mugi-mugi Sira tumuju pinanganten kakung tansah amasrahaken pengasilaning dening ingkang rayiya garwanira Sang Biragus semono uga anakku nggir Vina Sulistyaningrum mugi kowe iso nggula wentah apa ulu wetune bojomu yana bisa nggula wentah saha nggunakake sak mestine ya nduk kepareng dening kang putra nuninci Sang Mojo pinanganten Putri Sigro kapasaken asal guna kaya ingkang raka dening ibu dalasan ingkang Rama paripurna sagung para lenggah adicara kacar kucur sagung para lenggah kung sumawon putri kepareng adicara kerubungan kalajengaken nuninci adicara Dahar Walimah wonten ing adicara Dahar Walimah menika pasemonanipun mujudaken mugi-mugi pinanganten sarimbit kados sageta atut runtut tansah raruntungan kaya mimi lan milutuna nganti tumeka ing delahan warekna ya nduk warekna Mas Surya dari sing akeh wis paripurna Dahar Walimah kepareng Sirat Mojo pinanganten Gya ngunjuk tirta paweninganing cipta mugia sang pinanganten sarimbit Gya ping pikantuka song-song tunggul kang bisa tata janma ya muga-muga pinaringan momongan ing tembe burine wir paripurna adicara minangka jangkeping adicara panggih sak sirping pradonga kepareng adicara kawula lajengaken malih nuninci adicara salajengipun kepareng kadang pisan sustresna kepareng lenggah wonten ing sisih kiringipun Sirat Mojo kepareng hanjenengi Sirat Mojo pinanganten sarimbit ingkang kepareng hangayai jejibahan kang luhur nuninci adicara pasrah sampun kepareng lenggah kadang pisan sutresna kepareng
Sirat mojo pinanganten sarimpit hangayai jejipan kang luhur tumrap wong tuanira sak loro nyungkir nunin jihati coro pangkid wonten ingkang kepareng ngelolos duwung ingkang dipun agem dening pinanganten kakung nuninji Bobo Sutarman laksitaning sedya kunjuk dumateng Bobo Sutarman kepareng anglolos duwung ingkang kepareng kagem dening pinanganten kakung. Kalolos duwung dening Bobo Sutarman Gyo kabiwada umling gening ketawang Ibu Pertiwi kepareng sirat mojo pinanganten sarimbit sumungkem dening Romo dalasan Ibu. Sigra tumungkul sirat mojo kekalih laku dodok marang abiyantara dening Rama lan Ibu ingkang sampun kepareng sembah kolbu kunjuk dumateng ngarsanipun Rama dalasan Ibu. Tinar buka sembah kolbu dening Rama dalasan Ibu. Sigra tumungkul sirat mojo pinanganten sarimbit kunjuk atur dening Rama lan dalasan Ibu. Ibu, Bapak, aku njaluk pangapura ya Bapak Ibu. Oleh gumanti sirat mojo pinanganten sarimbit sumungkem dening Ibu dalasan Rama. Ibu Bapak, aku jaluk pangapura lan jaluk pangestu ya Bapak Simbok. Muga-muga ing tembe mburine aku iso dadi keluarga kang sakinah yo nggih. Bapak, aku jaluk pangestu karo kowe Bobo Simbok. Mengaten atur pangandika sirat mojo pinanganten putri dalasan kakung dening ingkang Rama dalasan Ibu. Sigra gumanti Sri penganten sarimbit kepareng sembah kolbu laku dodok tindake tumuju dening ingkang Rama dalasan Ibu. Bapak, aku wis gedhe ya Pak. Aku njaluk pangapura menawa aku kalupute karo kowe Bapak. Aku njaluk pangestu muga-muga aku bisa dadi kepala rumah tangga kang sakinah mawaddah warahmah ya Bapak. Simbok, aku njaluk pangapura kang gedhe kelawan panjenengan Bapak Simbok Ibu Rama. Ler gumanti sirat mojo pinanganten sembah kolbu dening Rama dalasan Ibu. Ibu nyuwun pangestu ya Ibu. Aku kepareng manjing ana
bebrayan kang luhur iki Bu pangestumu tak jaluk ya Rabu menika tut pangandikanipun Sang Waja pinanganten kakung dening ingkang Ibu dalasan ingkang Rama wis paripurna sembah kalbu Sang Waja pinanganten sarimbit sigra kajumenengaken dening Ibu Suharni kal nganggahaken wonten ing dampar kursi hari nengko sak suing pradangga munya hangrangin ketawang Ibu Pertiwi ing samangke kepareng duwung ingkang kala-kala dening Bapak Sutarman kepareng kapasaken malih dening Angganira Sang Waja pinanganten kakung wondene dening nyayipun Ibu Suharni kepareng Satumaja pinanganten sarimbit kalenggaken kanthi satata wonten ing dampar kursi eri nenggo nuwun matur nuwun